iki kanggo punggawaning nagari. Muga ana guna kanggo sedulur-sedulurku kang saiki isih dadi punggawaning negara. Dadi punggawaning negara iku kudu iso duwe ati kang resik, kang jejeg, kang jujur, kang temen. Punggawaning negara iku ora bakal ngelarani berayat kang saiki diayomi. Uga pangbening negara iku kudu iso duwe rasa ikhlas. Merga punggawaning nagara wis kapercaya lan kajibah ing kono, wis kajibah lan kapercaya dadi punggawaning negara kang iso duwe asipat ayom ayem tentrem lan adil. Jadi punggawaning nagara kudu iso duwe sifat ayom ayem tentrem jejeg jujur lan temen. Merga ilinga kajiban sing dilakoni iku abot mungguing rasa mungguing agama. Elinga derajat pangkat iku mung sinampir. Dadi punggawaning nagara ora iso bedak-bedakake kuwi sugih, kuwi mlarat, kuwi duwe panguwasa, kuwi ora duwe panguwasa. Awit kabeh iki derajate padha. Eling menyang awake dhewe lan uga eling marang ngersane Gusti kang merbing dumadi. Menawa derajat lan pangkat iku mung sinampir bluduk saumpama, teka wektu kang winates ucul saka badanira. Mula aja dumeh, aja ngegungke, aja ngegungke rikala awakmu saiki dipercaya dadi punggawaning negara. Eling lan waspada, setiti ngati-ati, aja neka-neka, aja lena-lena. Muga iki kabeh ana guna kanggo nentremke negara iki. Aku mau meling punggawaning negara kudu iso ayom ayem tentrem, duwe sifat adil jejeg temen. Maneh dadi wong kang guna eling ing besuke urip ana winates. Jiwa lan raga duwe rasa kelangan lan rasa entuk. Muga dadi jejering urip
luwih utama. Slamet, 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 rahayu, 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 kalis nir ing rupida, nir ing sambikala.